Kasewakan busana maneka warna. Puspiteng udyana mareka den prayitna semurire semurire heka balik setyane kandhayane trisunya parama sasi. Awik namastu purama sidhem om awik namastu silat mriki wang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening wilopestu maksiles tantun lampahing buddha jinantur tutur katela tula tulat mluradeng paradya winursita ngupama prameng niskara karantedya tumiying jaman purwa mangya tekap wasananing gupita tan pulurengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang purwing kota sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik luting basa duking kunemu surasa yen narasaya karaos mlat sarira akrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca carwe wis rinakup caing carita becik wis gumelar jroning pakeliran iku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndaru miyang Kartika wis kinur putrating kawasa sahari ratri angitri bawana pura teking tuk sina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungulan tangkar tumangkar kaya sindar ambun kaya jawah pating rembyah dadya padhang ing kutu-kutu walang ataka burun wana miyang burun toya dadya branan tanpa wicalan padang terawan sinari Sang Hyang Retna ingkang arsa marbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing kalingan pukir abang mrengangah lamun kaeksi ayah dilat-dilata bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Pangarka katon semoblak kanan kirining abang ismu jenar kaprebawan sinaring Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo ruyu-ruyu mangkukuring kang biru maya-maya pucuking gunung kinemulan ketanu kasiliring praban sono lenggat lenggun nganti kaya gunung Makutha Mega tanah tawis dangu seleng kawula dasis dening luar sang upaya buka garep Tegal sawahe Angluhur silur tanono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulkune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Sumurwangi. Sakyang ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat durung kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kukuwung panandhing mangki sinebat kelampis ireng labet tengahing dusun wonten wit kelampis ingkang cemeng ulesipun. Karang tumaritis minangka werdi panggenan mirah toya sumbergung sendang tlaga dalah pancuran dange beki desa toyane pinara para hanjung mring pasabinan genarya ngocori pari naratas ilining tirta kinaya pangguyanging sapi tuwin pasebane bebek lan meri. Tengahing duka Karang Kadempel wonten wisma jembar winangun joglo pinayu sirap wreksasana saka guru Wreksa Jati Wasesa blandar tengah ngaglah dumadi saking Jenglut Wali Kukun Jerambah Winaraden tinalasan Sela Seta pelawanging wisma Wreksa Cendana inep saking Wreksa Pelem Tali Jiwa. Taritisan ginantungan gere ginambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana ginelar ginulung anut kabetanira naratas ngrapting pelataran sinebaran pasir samudra sinela wedi pakuja katingal mobyar lamun kasara ting giwangkara yayah walataga sobeng pegagan banon bata kang kinarya pagering wisma ing ayun sinangkepan regol kinarya cakruk marundan sinangkepan dilah ting jajar-jajar lamun mulat mangayun tinon tebaning pasabinan kapantok uruting cakrawala katingal marbawa adeking gunung bebanjengan dasare wis nungkap mangsa panen pandya penari siagelar kaya sesotya binabar kuning gumringin katempu ing maruta katon lembak-lembak yayah ombak ing jaladri mulat mangulon anengge tebaning kebon ingkang tinaneman jamu lan pon-pon mulat mangetan saking wit-witan nganti kaya alas tutupan mulat mengalor tinon taneman sarwa genjah nenggih klopo gading pelem golek manalagi lan tali jiwa. Saben wisma sinung kandhang kinarya miyara raja waya dadi asri endahing bale griya wisma joglo ingkang kinembong ijeming gegodhongan anenggih punika sudunge Ki Lurah ingkang pinesepuhaken ing Karang Kadempel nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung Juru Dyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa ya boga sambir ya boga jati inggih sang Ismaya. Pramila sesebatan Semar amengku werdi wusdatan kasamaran dhateng obah sing kahanan Nayantaka kalamun sisah wedanane yayah Kunarpa Badranaya kalamun manggih suka wedanane pindha sasangka sumorot amengku Prabawa Saron Sari sak soleh tansah ning semaken duda manang munung wujude sarwa ngewuhake. Juru Dian Punta Prasanta amengku werdi dadi pamonging satriya trahing wita radya Janggan Semara Santa amengku werdi dadi paran para pitakone satriya kang ngarsa nglampahi tapa brata. Boga sambir yekti jalma pengawak dewa ya dewa pengawak jalma bojo gati tegese dadya weladi ingkang setya tuhu dhateng sesanggeman Ismaya liri dadya pangeja wantah Hyang Ismaya wis kasusra nadyan derajat ing aceplik nanging serban pamong agung inggih talining jagat agenging pangaribawa ngantos binasaken ngreksaka gigire mencorong bun-bunane nadyan kenging pinidak pewayangane sahari ratri muhung damel suka akarya nak tiasing sasoma datan ngendak gununging liyan kuncarane nganti den wastani jimat bisa ngucap pusaka kang bisa kandha nalika dinten Setu Kliwon wulan kasuda wancine tabuh sanga enjing Kelurah Semar katingal lenggah ing pendhapa ngadhep tepoci kula batu Pacitan uwi gembili Ingkang kepareng caket mangarsa nenggih punika putra pembayun Karang Kadempel nama Ki Lurah Nala Gareng ya Cakrawangsa ya Pegat Waja ya Pancal Pamor ya Wiryatmeja Braja Lintang inggih Sang Rangga Cetut Kuda Parawena ya Sang Das Karyana sumambung Pisawanira putra panengah saking Pecuk Pecukilan nama Ki Lurah Petruk Ranggung Jiwan Jengglong Jaya Kanthong Bolong Tong-tong Sadawala inggih sinebat Sura Gendela kasambeting buntat tuhu Sang Parujung Lampe Sireng nenggih Ki Lurah Bagong ya Sang Bawor ya Kacepot sawetawis dene lelenggahan nanging dereng wonten ingkang ngunandika kedadak wonten Gandha Arum nyrambahi Wisma punika sasmita praptane Sang Hyang para Pandhawa kadhiraken dening nata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna daya-daya para panakawan samya mapak rawuhira ingkang bandara mangkono tanggaping semu Sang Badranaya ingkang dereng kababaring lisan. Sutama Gusti sasongko kasongan surya. Sing Retenon neng pasewakan busana sutra kang maneka warna. Sepak puspiteng udyana myang panjra sarawa rukma renggeng manik nara narawata ong apra prabanya sumirat Apra prabanya kang sumirat nyareng teca lelewaran ler laci sireng dadit wimbo kekandha mrek ming katiyuping maruta maruta mando separan kang mangambar ongas uong ung mel kekek ukek ukek sakdulita mel mel. Kula nuwun sewu sinuwun. Prasasat kadedene kejugrukan Wukir Sari nglepaning samudra madu. Manah kula awit tanpa kanthi kanyana-nyana ning atasipun namung sak sudung kula mung sak gubuke Semar. Kula niki wong ora duwe, kula niki mung wong tani, kula niki mung wong kawula cilik. Derajat kula menika namung batur mung punakawan. Punakawan teka karawuhan priyagung-priyagung. Mboten pangling menika bendara kula sinuwun Puntadewa alih sinuwun Ndorowati. Sakrawuh sing ngandika kula ngaturaken Wilujeng Gus rawuh panjenengan. Sinuwun Puntadewa. Niwang agung muga tansah ngayomi mring kayiwanane Kakang Semar sak kulawarga lan kawula ing Karang Kadempel. Ya Kakang. Kakang Nayantaka kaget rasaku nanging gawe bombong lan gawe pengarem-arem jroning penggalih Puntadewa. Dene praptaku ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja. Ya ya Kakang. Wis slamet sowane Puntadewa ning Karang Kadempel ana ngersane Kakang Nayantaka. Ora ana alangan suwiji apa. Ya mung Puntadewa ngaturake salam taklimku muga tansah kunjuk ana ngersane Kakang Badranaya. Ah nggih. Kula tampi akarya bombong rasing penggalih. Ah, mboten langkung kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk marang ngersa jengandika sinuwun Puntadewa, sinuwun. Ya ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Ah, mboten langkung dipun prayogaken anggen jengandika lenggah. Ya ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang, Kakang Badranaya. Ah. Menika sinuwun Ndorowati ugi rawuh mriki, ah. Kula ngaturaken sembah lan wilujeng rawuh jengandika sinuwun. Jagat pangestu ngono wayah Bathara jagat. Ya ya Kakang Nayantaka. Prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina iki ora ana alangan suwiji apa sernyatane praptaku ning Karang Kadempel iki pancen dikanthi dening Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Aji Darmakusuma ing Ngamarta. Rikala semono aku ditimbali supaya nyaket ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli aku banjur dikanthi sowan ana ngersane Kakang Badranaya, Kakang Semar. Ah, nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak timpo, tak tampa tiba sepadha-padha. Ah, nggih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Menika kadidene Ndara Werkudara ugi rawuh mriki. Wah. Gagah piteksa gedhe dhuwur godhek mok simbar jaja. Ah. Sarawuh ngandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndara Werkudara. Wah. Yo Dipol. Kowe ngaturake pambagya raharja karo Werkudara. Ora Karang Kadempel dina sak mengko iki. Tak tampa karya bombong penggalihku. Slamet tekaku ana ngersane Dipol Yana Yantaka kakangku. Ya mung aku ngaturake basaku katura lan sembahku ana ngersane Dipol kakangku. Mengke riyin. Ampun ngowah-owahi adat. Ngowah-owahi adat dire piye? Mengke riyen to. Mang petung kanthi nalar sing ganep cobi. Dipetung derajat kula, kasta kula menika kula niku ming kawula cilik. Kula niki ming wong ora duwe. Kula niki ming wong acepik lah kok sampean ngaturke sembah kalih kula wong sampean niku bendara kula. Panjenengan menika kedahipun ingkang kula ngabekti, kedahe kula sing ngaturke bekti kalih sampean, mboten kok kula. Semar, wonten timbalan. Pancen iya tata lahir yen to disawang. Kanthi netra lahir, Dipol kakangku kuwi pancen nuwun sewu ya mung wujuding wong aceplik, wong panakawan, wong sing ora duweni derajat lan pangkat. Nanging tumrap Werkudara ndas sawang kanthi paninggal batin. Pangejawantahi Kakang Badranaya ya Dipol. Kuwi ora liya kaya dene SMP Sang Hyang Ismaya. Mula aku kudu tansah ngabekti karo Dipol kakangku. Lajeng mengke walat napa dosa napa sing ajeng kula tampa, sing ajeng kula sandhang ngantos kula wantun nampi sembahipun Ndara Werkudara. Wah, rasah kakean palang ati. Nom Werkudara mangane Semar wis tampanen. Nggih nggih nggih. Kula kok malah deg-degan. Nggih Gus, Ndara Werkudara. Kula tampi akarya bombong raos sing menggale dawah sami-sami Gus. Kakang Semar, aku ngaturake salam taklim lan aku ngaturake basaku sartane sembahku ana ngersane Kakang Badranaya. Ndara Warjuna kok ugi sami kalih Kang Raka. Iya. Mergo pancen Kakang Semar kuwi sing gedhe lelabuhane tumrap Arjuna. Mula aja walang ati tampanen sembah Arjuna. Mugi mboten malati kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung sarawuhipun Gusti kula sekawan wonten ing mriki mugi tansah kasekecakaken Gus. Iya Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Iya Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak. Iya Depol kakangku kaya wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku sowan kono ngersane Kakang Semar. Role nala gareng Petruk apa dene Bagong. Kowe atura bekti mbagekno wajibe kowe iki abdi kudu ngaturake sembah karo Bendara. Wah. Ndara Puntadewa. Iya nala gareng nggih. Wilujeng sinuwun. Iya slamet tekaku. Wah. Ah, ketingal mencorong. Tejane perbawane gedhe ya, Tru. Iya. Lho ratu ki nek pancen ratu sing suci tenan ya ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi, heeh. Ning ya ana. Ana apa? Ya ana sesuatu. Weh, kowe iki kok ora genah. Ha iya wis. Engko tak critani. Heeh. Bekti kula kunjuk sinuwun Puntadewa. Iya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat. Paripe ndayun ingkang santosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Iya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Iya, nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Ah, nggih. Kula punika jimat paripe ndayun ingkang santosan. Ndara Arjuna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Iya nala gareng pangestuku tampanana. Nggih. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndrawati, Ndara Werkudara, kalih Ndara Arjuna bekti kula kunjuk. Lho. Adik ngiras ta, Tru? Amen cepet. Kowe iki kesuwen dadak siji-siji ngenteni le nyauri kesuwen. Wah, jan wis ora. Ya Petruk kancung bolong tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Nggih. Kula antu-antu pangestu paduka. Sinuwun kula lho. Cak ki kok nganeh-aneh. Nganeh-aneh piye? Biasane dikon wis sok mrengkel. Gong ngaturke bekti. Nggawa apa-apa ngono sik apa ora? Nggawa gula teh apa ora? Nggawa cangkingan apa ora? Lah iki urung dikon kok wis muni. Aja ngono, Reng. Adewe iki ngeyup kamukten ana ngersane Sinuwun Puntadewa. Awake dhewe iki urip ana ing bumi Ngamarta. Awake dhewe iki wis mangan wulu wektu ana ing negara Ngamarta. Awake dhewe mulane kudu bersyukur, aja njur kaya ngono kuwi. Eling wong urip tanpa pawitan. Iya. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, ning nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora njilih, mung sak derma nglakoni. Ha iya. Mulane nek aku etel wae ambok lelakon uripku arep kepiye wae ambok uripku kere ora ndek apa-apa sing penting duwite sing penting bahagia. Ha iya. Mergo kunci wong urip bahagia ki mung siji. Apa? Tampanen uripmu sak derma kowe nglakoni urip insyaallah kowe sehat terus. Rezekimu kecukupan arep kowe ora kerja kowe mung pengangguran nek kowe tansah ndedonga tansah sumuyat ana ngersane Gusti kang akarya jagat kowe mesti tansah pinaringan berkah lancar barokah sehat walafiat. Ngono kuwi. Ha iya. Ning aja lali ngibadahe. Ha iya. Ngibadah ki ya ora mung trima salat. Salat kuwi genah utama ora kena ditinggalke. Ha iya. Ngibadah kuwi meliputi siji sedekah. Iya. loro maca Quran lan sak liya-liyane. Ha iya. Mulane Kang Saka kuwi wis iku ora tak teruske mengko ndak dadi pengajian. Ha iya. Sinuwun Puntadewa bekti kula konjuk sinuwun. Iya iya. Panakawan Bagong jangkep nggonmu matur. Jangkep. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundhika jimat. Ya Bagong tak tampa. Mengke riyen kula dereng matur. Oh iya lali aku. Wah edan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundhika jimat. Ya Bagong. Kosek. Wah. Kok urung-urung kok wis arep menehi pangestu para. Bekti kula konjuk Ndara Werkudara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundhika jimat. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Ya Panakawan Bagong sing banget ndak tresnani. Wah, asik. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula tampi amplope. Bagong, nun aja disebutke ana kene. Aku isin dirungokke piyayi akeh. Ha, mboten napa-napa. Sing nggon amplop pun kula tampi, kantun sing transferane dereng. Kowe iki ra ngisin-isinke ngono kuwi to, Gong, kowe nampa apa? Ah, ya wis ana. Bisnis. Iya. Ya ngono kuwi wong ki nek bersyukur menjalani hidup, rejeki iki sing jeneng rejeki iki sangkan pananing dumadi. Ha iya. Ora kanthi kanyono-nyono, wong ki nek bersyukur mesti teka dhewe. Ha iya. Ora usah kowe njaluk-njaluk ning pinggir dalan, nyuwun, nyuwun Pak, Bu, Mas, Mbak, Dik. Wah, ora jalan ngono kuwi. Ha iya, malah ora ndadekke berkah. Ha iya. Nek kanthi kowe mensyukuri urip lan nikmatmu sing diparingke Gusti, insyaallah. Iya. Waton kowe budidaya. Iya. Mesti bakal diparingi karo sing gawe urip. Iya. Nyuwun sewu sinuwun. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika. Niki niki pahit niku. Ah niku pahit. Kowe iki ora ganggu sik to iki, iki bapak arep matur. Ya ora nggo dolanan cangkem. Ha kowe iki risih ora. Bagong menengo sik. Nggih, Bapak. Sak sampunipun kula nampi rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun ingkang sinuwun. Hah, damel kaget penggalih kula dene kula nampi rawuh jengandika. Monggo mboten kados dene adat ingkang sampun. Ning atasipun kula niku namung derajatipun batur tartentu mbok bilih menawi jengandika nggadahi bot repot utawi jengandika kepengin tandang karyanipun ingkang abdipun Semar. Tartentu kula kedahipun dipun timbali wonten negari Ngamarta. Lah kok malah jengandika rawuh teng mriki. Kaget kula sinuwun. Monggo kahanan ngomah kula niki ora deduwen. Wedang ya mung sakanane, teh cenceman dek ingi kula nggo melih. Kula mung sarwa-sarwi kekirangan pacitan kula nggih ming sega aking ming gogek ngoten niki sak entene. Kula niki rumaos isin, kula niki rumangsa rendah. Derajat kula ming panakawan kok kula dirawuhi priyayi agung ki leh kula arep nyuga nganggo apa. Mila sinuwun kula aturi paring dawuh ingkang tetela rawuh jengandika wonten mriki menika wigatosipun menapa sinuwun kula nyadhong dawuh. Kakang Semar wonten timbalan. Aja ngrembug bab perkara suguhan. Sayekti yen to pancen niatku sak kadang sowan ana ngresane Kakang Badranaya iki pancen ana wigati. Lan ya mung Kakang Badranaya sing ndak butuhake. Lan anggonku sowan ana ngresane Kakang Badranaya iki diyesemi dening Kakang Nayantaka Puntadewa sak kadang wis rumangsa seneng. Aja meneh kok disuguhi panganan unjukan lan sak piturute. Ngibarate wong sing seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Yen to sowan ana ngersane Kakang Nayantaka iki tansah nyenengake penggalih, kuwi wae wis cukup kanggo Puntadewa sak kadang Kakang. Ngerti ya mau tak tukokne martabak. Ha iki kok ya ora. Ora ngerti nek Sinuwun Puntadewa rawuh. Lah reti aku mlayu ning Ngawen sedilit nuku martabak. Ha ya kowe iki ya ya wis sakanane ora. Kok kowe ora kabar-kabar. Mau ki Ndara Arjuna, tak kira ki Ndara Arjuna WA aku ki mung arep rene dhewe. Jebul kok nganti sak kadang. Ya mbok menawa ana wigati mir dangunen mir. Ah iya. Mbok menawa SK arep medhun. Ha iya. Rasa mikir sing werna-werna sik kowe. Ah, matur sembah nuwun. Ah. Bahagia ingkang tanpa upami ingkang kula raosaken, Gus. Salajengipun wonten maring dawuh menapa kula nedya nyadhong dawuh, Gus. Kakang Semar, kula wonten timbalan. Kena ngapa ta sababe dene Puntadewa sowan kersaning Kakang Nayantaka? Merga pancen telung candra sing ndak rasakake iki atiku katon suwung, Kakang. Lha pripun? Liripun kados pundi dene sing ngandika ngendika ing kados mekaten? Kuwi anu kae lho, Pak. Sinuwun Puntadewa ki rumangsa dalane rame atiku sepi. Ha ngono kae lho. Kuwi ana sesuatu kuwi, wah koyoke galau kuwi, galau ditakoni wae. Kenging menapa kok sing ngandika ngendika kados ngaten sinuwun? Sebab jalaran pusana tulung candra 10 dina ri kalungguhan dina sak mengko iki garwaku ya Prameswari negara ing Amarta ya kuwi diajeng utawa Yayi Wara Drupadi garwaku loncat saka negara Ngamarta. Kidung apa to ki? Ah sampean kaget aku ya melu kaget ora. Senengane kok ora ngrebeki wae ora. Gusti Ayu Wara Drupadi loncat saking negari Ngamarta. Iya. Lah lah teng pundi lungane? Yen to aku ngerti lungane mesti wae aku ora rene. No wong kok ya mbok ya mikir. Heeh, Semar ki goblok. Wis cetha. Takon rene iki sambat ora dingerteni lungane Gusti Ayu Drupadi nang ngendi kok isih takon. Lah lungane nang ngendi? Lah mbuh. Lah ngerti lungane ra nang ngendi? Ra ya ora rene, mesti langsung digoleki, dituju, dijemput kanthi mobil Alphard. Semar ki sok neka-neka wae ora. Lah larah-larahe kepripun kok saged mekaten? Ya mung rikala semana. Nalikane tabuh wanci 8 bengi bareng isak aku lan Yayi Wara Drupadi lelungguhan ana ing Taman Keputren Negara Ngamarta. Kedadak Yayi Wara Drupadi kepingin becikake sarira nguyuh. Iya. Ndadak dibasake becikke sarira nguyuh ngono wae wis. Ayo iki ratu ki ya basane kudu ditata. Dumadakan ora do ngono ki ta terusan. Pun mang teruske. Iya. Dumadakan nganti jam 10 bengi. Yayi Wara Drupadi ora bali mringku narepanku. Ndak goleki ana ing pakiwan ora ana. Banjur aku mesthekake marang kadangku ing panengah ing Jodipati nunggul pawenang apa Mbak Yumu Wara Drupadi ning Jodipati. Werkudara muni yen ta ora ana. Arjuna ya ngono sebab kuwatiring manahe Puntadewa yen ta ngasi mengko Yayi Wara Drupadi dicidra dening Arjuna. Wong kok senengane sok ngaruwara. Wong kene iki lagi karo Sembadra kok dituduh sing ora-ora. Ya mung pun Kakang Subriya wae Arjuna. Mboten Koko Prabu mboten dados menapa. Banjur ndak pesthekake Yayi Wara Drupadi ilang. Tanpa dimangerteni menyang ngendi kalungguhane lan lungane Yayi Wara Drupadi. Tumuli aku ngrawuhake Koko Prabu Sri Bathara Kresna ndak aturi rawuh. Ndak suwuni priksana ngendi lungane Yayi Wara Drupadi. Wis ningali kaca paesan uga nanging Kakang Nayantaka uruhananira ora ana ora dimangerteni uga lungane Yayi Wara Drupadi. Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan mega peteng leliwengan, ora bisa dimangerteni ana ngendi dununge. Banjur aku kelawan Koko Prabu Kresna nganti supayane sowan ana ngersane Nayantaka sing ora liya wigati. Gandeng Kakang Semar kuwi jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Mula kang saka kuwi aku njaluk iga pratikel ana ngersane Kakang Nayantaka, Kakang Badranaya, Andra ingkang puspita arum. Kasiliring samirana mri Sekar kadung ngas gandanya mawerara sretnaning driya ung ung ing akono dandan sing ayu men ora mengko penonton do seneng wah do ngrasani sindene nom kabeh. Kowe iki malah omong apa? Ora. Nuwun sewu sinuwun. Lah kok malah mengherankan kula rumaos kaget ning atasipun kula menika mung batur. Heh. Kula niki mung wong ora duwe. Lah kula niki mung wong ora ngerti apa-apa. Ibarate kula niki wong sing lumaku ora nganggo sendal. Lah kok sampean malah takon bab ngilmu kawasisan, ngilmu kawaskitan. Panjenengan nyuwun priksa wonten pundi dunungipun Gusti Ayu Wara Drupadi? Lah nek ngaten niku kula mboten saged ngaturke karang Semar niki aja kok peningal batin. Mata kula niki pun minus 20. Ha kok arak goleki sing ndlesep-ndlesep. Monggo mboten dipun mangertosi tindakipun Gusti Ayu Wara Drupadi. Nyatane kondanging jagat nyebutake yen to Kakang Nayantaka kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Mesti wae bisa ngerti sadurunging winarah lan uga Kakang Semar kuwi dikondhangake jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Mesti wae uga bisa mangerteni ana ngendi kalungguhane Yayi Wara Drupadi. Pancen bener mangkono Kakang Badranaya. Rikala semono Yayi Prabu Puntadewa ngandhi kelawan aku Nata Ndrawati supayane sowan ana Kakang Semar sing ora liya wigati. Praptane Yayi Puntadewa nang ngersane Kakang Semar kuwi ya mung merga pamrayogaku, pamrayogane Nata Ndrawati supayane nyuwun priksa marang ngersaning Kakang Badranaya. Gandeng Kakang Badranaya kuwi uga pangejawantah Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula kuwi uga tansah mangerteni sakmobah musiking Yayi Wara Drupadi. Yayi Ratu Wara Drupadi menyang ngendi mesti wae Kakang Semar bisa mangerteni. Ya dipol pancen kuwi bener. Nadyan to dradate Semar kuwi wong-wong aceplik, wong-wong loro saudon telu saurupan. Nanging yen to bab kawasisan, bab kawaskitan Mesti wae dipol kakangku uga mangerteni. Iya Kakang Semar, ndak tulung kanthi banget, ndak jaluk kanthi banget. Marata diyagi Kakang Badranaya gawe asarana supayane Kakang Mbok Ayu Wana Drupadi Sadyagi kundur bali mring kunarepane Kangkang Prabu Puntadewa Kakang Badranaya. Sigra kang bala tumingal warang campo sang nyong ngedeli lerot natit wilateng kota danyangkung mangun jang niti menjang sangaji micil ladin nyong ngedeli wus tresna Surawilangga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambek boyo. Oh, arep didem permanem datanana sabawane banek walang alisi nalika semono ron-ronan datan mubah samirana datan umambah awit kaperbawan Sang Ki Lurah Semar Badranaya ingkang lagya puthek penggalihnya sanalika ndadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujare wong nginang wardi ujaring wong akecoh nginang durung abang kecoh durung tumetesing bantala kasaru gedhasaring pertala biang arsa tangkeping mriku masiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajah ingkang medhun ingkang bedal saka kebon binatang kejawa mung rawuhing nalendra saka tlatah sabrang galea galea kaya bareng nganti nanggapake kaget kang samya mulat mangko mbahi para kawula kanca nedaya jak jaluk dalah. Nuwun. Ya. Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut hambre kanggeng awit dedenceng-dencengan. Oh, lah kok mengagetkan. Mengagetkan ki basa apa mbok sing cetha to Mir kowe ki ora. Nang kene iki sing rawuh ki priyayi-priyayi sepuh kabeh kowe iki kok mengagetkan dengkele atos kuwi. Gawe kaget ning atase tole aku urung rambung. Malah aku urung sempet urung kober matur. Ana ngersane bendaramu sing nyuwun mriksa ana ngendi? Kalungguhane Gusti Gusti Ayu Wara Drupadi. Modar arek kleru, eh. Arek aku ki wong Gunung Kidul. Muni Bayung ya Basung, muni Bayem ya Basem, muni Ayu cantik. Wedi keblegong ngene kok. Lah kok iki trole? Kosik. Iki kok ana wong mabiyor sandangane Nala Gareng. Apa iki kancamu? Wah, udu ane aku kok ndek kanca outfit kaya ngono. Aku kuwi mung kathokku mung kathok lepis ora ganti-ganti kok dhisik. Wah kuwi lho, was mambyor kalunge we emas. Wah, tumpuk 5 edian sugih. Wah, kupinge dipersing emas nganti gloyor-gloyor. Wah, tindikane wah sedan irunge nganti kaya ngono. Mau aku tak sawang mesem kok ketingal katok kelop untune jebul dipager emas jebule ya. Wah, sugih iki, Pak, sugih. Ora duwe, ora duwe. Kancaku ming wong kere-kere kok. Aku kok kekancan karo wong sugih iki harus ditendang ndasku. Kon lungguh. Ha iya. Sing mburi men ketok. Ha iya, mesti ana sing ati. Ha iya. Heh, Petruk apa iki kancamu? Dudu, Pak, anu sanes. Wong aku iki ora ndek kanca kaya ngono kuwi. Kanca-kancaku kuwi ya akeh-akeh gentho. Ah mongko kuwi nek tak sawang kok wah sandangane katon abyor iki ratu sugih tenan. Ora, Pak, kudu kancaku. Nala nala sapa? Nala sapa, Hara? Bagong apa iki kancamu, Dole? Tuh. Kancaku ki lemu-lemu padha aku. Kancaku ki ya bangsa bronjong, mentok ngono-ngono kuwi. Ha iya. Kudu aku ora ndek kanca kaya ngono kuwi. Tur nek iki wong kuwi ki Nalendra resik kok. Ha iya. Nek kancaku ki wah, kanca-kancaku jenes kabeh. Aku tahu kelepetan dosane ning alhamdulillah wis iso mari. Ha iya. Ayo nek ora sing ngajari ya kanca-kancamu kuwi kanca-kancaku. Ha iya. Wis pokoke ngangger lunga wong telu, aku bronjong mentok Roni. Wah kuwi wis pembahasannya wis di luar nalar. Ha iya. Lah iya to. Tenan kuwi. Ha iya, wis anggere mobil siji isine wong papat kuwi wis ora enek sing genah. Ha iya. Wis kancaku ya mung kuwi. Ha iya. Kepepete liyane ya berarti liya ndrayan. Ha iya, kepethuk ning dalan terus bareng. Ha iya. Ora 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 aku ora duwe kanca ngono kuwi, Pak. Ha iya. Mengke riyen sinuwun, kula nuwun sewu. Katingal datan mobah, datan musik. Kunarepan jengandika kisanak menawi kula tingali saking busana panjenengan menika Nalendra. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lan kula nyuwun pangapunten. Sampun kinten kula menika wanuh yekti saweg sepisan kula menika wanuh. Tumambuh marang ngersa jengandika. Sinuwun Kisanak, panjenengan menika Nalendra saking pundi Kisanak? Lah kok meneng wae? Kula nuwun sewu. Kisanak panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisanak? Wah, micek kuwi fix. Genah. Ora ngono kuwi to iki Ratu Agung ora. Iki nek ora tak gugah. Oh, lah meremno kok riyip-riyip matane ora. Eh! Wah, edan edan. Wah, edan. Age wae makler ira wong wedok ayune ora jamak. Lah kok digugah lehku Nendra keparat. So sing aku mau. Kula. Wah, edan edan. Karang sampean ki ditimbali bapak, kok malah turu ra. Wah. Lali aku, wah edan. Wah, nggih, wonten dawuh. Nuwun sewu ki sanak. Napa jenengan niku capek kok dugi ngriki sare. Wah, edan edan. Wah, edan. Ya pancen dina iki aku. Dina iki aku akeh gawean. Wingi sedina rakor pendamping budaya. Kesel ora sebaene biyo-biyo. Arep rene iki mau aku pijet. Usik. Apa ya bener kene iki omahe sing jenenge Sumar. Mengke nek sampean madosi Sumar teng mriki ya mboten nonton. Mriki niki omahe Semar Badranaya. Lah iya, Semar Badranaya. Waduh. Di ngapura, di ngapura. Wah, kleru, lah kleru leh ku nyebut. Apa ngene iki omahe Semar? Hah? Nggih, teng mriki omah kula, gubuk kula mboten wonten kalih nggih teng mriki. Sinuwun. Wah, edan. Ning atase kowe tak sawang saka olehmu nyandang nganggo kowe iki mung wong sarwa-sarwi serba ada. Sarwa-sarwi prasaja. Lah kok biyo kowe ndek pendhapa kaya ngene. Wah, ampuh ampuh ampuh. Iki nek dienggo wayangan, boh, mantep. Apik tenan Semar. Ah, nggih. Sagaduk-gaduk kula. Nggih niki leh kula nyelengi ketriyen tuku cagak siji. Taun iki tuku tak cagak siji, taun ngarepe tuku cagak meneh. Njur mengke dari tahun ke tahun mengke nglumpuk dados pendhapa kaya ngeten iki nggih sak rupa-rupane. Ora ora, iki cen apik tenan pendhapamu. Pendhapamu cen apik tenan. Biyo. Ya mongko emane ana pendhapa gedene semene kok. Sing separo gendeng, sing separo asbes. Pendhapa cara ngerti ngene iki. Niki niku karang kula ajeng tumbas gendeng niku danane pun mepet. Pun entek-entekan kula ngedoli napa-napa mergo anak kula si ndower niku kalah lae judi online. Nganti dol-dolan apa-apa. Kula niku urip sengsara gara-gara wedhus siji nika. Nganti ora deduwen. Wah, ya ora mokal, ora mokal. Ora mokal. Yen to kowe uripmu ngrekoso, mongko aku percaya kowe iki jaring ngetutke Pandhawa. Pandhawa kuwi wong sing sugih. Her bondo bandu seprapat jagat kuwi darbe para Pandhawa. Mula kang saka kuwi aku ngalem lehmu gawe pendhapa, aku ngalem lehmu gawe pendhapa. Hah? Matur sembah nuwun. Nggih sak rupa-rupa wong niki dereng dicet. Ora apa-apa. Nek urung dicet kuwi malah ketok kesan alamine entuk Semar. Alamine entuk naturalistik. Nggih, naturalistik. Iya. Aja kaget mergo aku ki cah seni rupa. Mula aku sithik oke aku ya ngerti bab perkayunan ngene aku ya ngerti. Wah, edan. Suwunanmu saka kayu sono keling. Nggih sak gaduk-gaduk kula niku nggen pekarangan kula enten sekedhik terus kula damel suwunan. Wah, edan aku iso gedene semono. Biyo, yo. Kraton kuwi ora ngasih semene gedene. Yo, tak alem Semar, tak alem. Mengke riyen panjenengan menika nalindra saking pundi? Saurunge aku njuk ngapura nek aku ora basa karo kowe mergo pancen nuwun sewu yen to dititi saka kalungguhane derajat lan pangkat. Aku lan kowe kuwi dhuwur derajatku timbane derajatmu. Mula kang saka kuwi Wedi ngapura yen to aku ora basa karo kowe mergo mengko nek aku basa karo kowe mundhak kowe gedhe ndasmu, kowe gembelo. Ah, nggih nggih mboten napa-napa. Mboten masalah kula niku wonge nrimonan kok sinuwun. Ya. Nek kowe sudi mestani karo aku, aku iki nalindring panggang kencana jejulukku Prabu Lokayanti. Heh, sinten-sinten? Prabu Marwiyanti gundule. Nalindring panggang kencana ngisi ing samudra. Jejulukku Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Ya. Wah. Mula kok ngelendi di sawang. Kaget aku wah jane ora jenenge kok Yanti. Wah ya ora mokal. Yanti ku sing ngetutke aku kae. Ha iya wis. Kowe menengah, kowe menengah. Heeh. Kowe bengi iki dikawal. Heeh. Asem aku wingi tanggal 30 diawasi bojoku kowe. Tak sawangi menengen iki wis wis kaya ora ana sapa-sapa kae kok tak sawang gek ceglek tak ulu ngono. Bareng ngono kok ana sing muni siji. Loro. Wah, sengsara aku ora bebas aku. Anak bojoku nyusul jebule wah jan obat obat. Prabu Lokayanti. Iya. Aku nalindring pangkang kencana Prabu Lokayanti. Wondene wigatosipun wonten ing mriki. Sepisan aku tilik marang karaharjanmu, ternyatane kowe iki dikondhangke Pamong Agung. Kowe iki dikondhangke Pamong Agung, kowe iki dikondhangke Pamong sejati. Mergo kowe uga wis nampa wahyu pamong ing sejati. Kowe iki wong kondhang. Kowe iki wong kondhang arep kowe iki wong ora duwe derajat pangkat, ibarate kowe iki mung wong tani ning senengmu ki ambabar arum sak indenge Nuswantara. Sak indenging tanah Jawa ki sapa sing ora ngerti karo kowe? Lah, banjur kabar sing wis sumebar parata kowe mau tekan negaraku ing panggang kencana nggisi ing samudra. Ana ing omahe utawa kedatone Prabu Lokayanti. Nggih. Mula kang saka kuwi Semar. Prapta kowe ning kene iki mbutuhke karo kowe. Tulungono aku ya Semar, tulungono aku. Pripun? Nek jenengan ajeng nyebrak karo kula, kula niku wong ora deduwen. Kula disebraki tangga kula men seprene dereng dibalekke kok. Bengi iki mayang, syukur alhamdulillah mesti sesuk kowe balekke. Jare sapa? Wong le wayangan mung sambatan kok. Tanggamu lho Mir, nek bengi iki, wah nek bengi iki genah cair. Awake dhewe, awake dhewe. Ha iya. Ning sing bengi iki kancane dhewe sing ora melu iki dheweke sambatan saiki, dheweke mayang sambatan. Wayange nganggo wayang kerdus, mergo nek wayang kulit gapite sungu, sungu kok gapite nayang. Mergo nek pocapan udan deres plahara. Saenekne wayang kelir teles kabeh. Ha iya. Kuwi mergo sawape, sawape. Ha iya. Sawap cangkeme. Pancen udan deres tenan. Ha iya. Panjenengan Prabu Lokayanti. Iya. Aku butuh karo kowe. Tulungono aku. Tulungono aku iki wis 3 sasi. Wah, edan. Negaraku ketaman pagebluk. Negaraku taman pagebluk. Oke. Kawula sing esuk loro sore tekaning pati, sore mati esuk ora ana. Oke, oke dadiane. Banjur aku uga wis ngrawuhake Brahmana winasih sewu sugata kinarya nambak rengkaning praja. Wonten uga gagar wigar antuk karya. Ora eneng kiai siji wae sing iso nentremke kahanan negaraku. Njur aku bingung njur aku. Nalikane tabuh wanci jam 1 bengi utawa dini hari jam 1 esuk. Aku krungu jago kluruk tumuli aku nglaksanake salat tahajud. Aku entuk pituduhing Gusti yen to negaraku iso waluya nirmala temah jati-jati temahing mulya. Jroning aku salat tahajud lan salat istikharah, aku oleh petunjuk yen to negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra telung kedheping paningal wae ditunggone karo pamong agung ing tanah Jawa sing ora liya kejaba ya mung Kyai Semar Badranaya, ya Sang Nayantaka, ya Duda Manang Munung, ya Saron Sari. Wah, Semar iki penyaron to jebule, eh? Menengo-menengo. Iki wis suwe tak rahasiake kok iki wong iki malah ngerti jenengku. Ya ben, penting ora nyebrak dalang kowe. Menengo cangkemmu. Mula kang saka kuwi Semar tulungono aku, Semar aku butuh tenan karo kowe. Ayo, kowe tak ganti ning negaraku ora mung ora ketang mung telung kedheping peningal. Kowe lungguh nang negaraku. Kowe gawe asrana tentreme waloyane negaraku ing Panggang Cana ngisi ing samudra. Kowe gawe asrana kabagyan, kowe gawe asrana waluyane praja. Aku njaluk tulung tenan. Ora mung ora ketang mung tulung kedheping meninggal, aku njaluk tulung tenan. Aku njaluk tulung tenan. Kowe njaluk apa wae kowe bakal tak turuti. Kowe njaluk mobil Mercy, kowe njaluk Civic Turbo, kowe njaluk Pajero. Kabeh tak turuti. Omahmu iki wis apik. Sing separo asbes iki tak ganti gendeng kabeh. Aku saguh. Kasembatan nek kowe gelem tak boyong negaraku. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal. Anakmu telu kuwi tukoke mobil dhewe-dhewe, tukoke sapi dhewe-dhewe, men ngingu sapi, ingon-ingon raja kaya. Kabeh men ngrembaka. Anakmu sing duwe usaha apa? Matur karo aku, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku. Gawe srana dadi srana wali ning praja. Ana ning Panggang Kencana kowe bakal tak wenehi apa wae sing pok gelem utawa sing pok pingini mesti bakal kasembatan saka ngersane Prabu Lokayanti. Ngono Semar. Nggih. Ning yen kowe ora gelem tak boyong, kowe ora gelem tak boyong ning negaraku sing gedhe pangapuramu, paripeksa aku kudu ngrusuhi karo kowe, kowe kudu tak judak kewajiban mulyane, kowe kudu tak boyong ning negaraku. Sekarang juga. Wis kuwi aturku. Akeh luputku njaluk ngapura. Assalamualaikum. Nggih, nggih. Matur nuwun. Saderengipun ngaturaken kasugengan rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Lokayanti. Ya. Salajengipun sugeng rawuh wonten ing gubuk kula, nggih kaya ngeten iki gubuke Semar. Sarwa-sarwi kekirangan sak wontene. Ora apa-apa, aku malah seneng omah kaya ngene iki. Usik kae kok ana kamar lawange pirang-pirang. Niki niku karang kula niku caket kalian tempat wisata. Dados saking pemerintah ingkang ngawontenaken tempat wisata Dharma Wisata menika kula wau. Dawuh kalian kula kapure griya kula menika dipun dadosaken homestay. Kagem para wisatawan turis-turis ingkang nedya Dharma Wisata wonten ing tempat wisata cerak griya kula niki kapurih nginep wonten ngriki. Ngono Semar. Ah nggih. Mila saking menika kula matur sembah nuwun awit rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Lokayanti. Salajengipun menawi jengandika nanjehaken bab probya wonten ing wilayah Gunung Kidul mriki menika sampun kula padha mboten wonten kula bedak-bedake. Mir mir mir. Ngopo to, Le? Iki arep iki kudu wong arep nanggap. Lah wong arep kepiye? Kowe iki dijak ning negarane Prabu Lokayanti, kowe dikon gawe srana waluyaning praja ning Panggang Kencana nggih ing samudra. Mergo ketaman pagebluk ora kok arep nanggap wujudmu ki ora. Aduh, apa-apa ana sing gelem nanggap wayanganmu, wong wayanganmu kuwi saru-saru. Ayo muni ya kowe. Tak kira ki takon rega kok, Dole. Ora, kuwi ora mboyong kowe. Ora. Ah, nuwun sewu. Gusti kula Pandhawa gangsal cacahipun wonten rawuh wonten mriki menika ugi mbetahaken kaliyan kula. Lho. Sinuwun Puntadewa iki rawuh mrene uga mbutake karo kowe. Ah nggih. Wigatine wigatosipun mboten sanes Gusti Ayu Wara Drupadi menika sampun 3 sasi ilang oncat saka kraton negara Ngamarta. Ah nuwun sewu. Kula sago sowan teng negarane sampeyan. Waton pun rampung kewajiban kula. Banjur kapan rampunge kewajiban manggonmu ngupadi marang garwane nata ing Amarta? Nggih kula mboten saged mesthekaken maring menika. Ingkang baken menawi rampung sedina sak sampunipun rampung kula ngupadi menika kula wau kula langsung sowan gas meluncur teng negarane sampean. Wontene rampung sesasi nggih sesasi kula nembe sowan. Wontene rampung setahun, setahun kula nggih sowan. Wontene seminggu nembe rampung kula seminggu menika kula nembe sowan marang Sri Ngandika. Waduh. Ora iso jagake nek ngono. Ha nggih nuwun sewu. Malah kepara nek niki mengke mboten rampung. Sing gedhe pangapura Jengandika kula mboten saged sowan wonten negare paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Lokayanti sinuwun. Caca muntaplir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondaran dir caca bang mawinga winga wah gawe gelane atiku ucapmu jawabmu kang kaya mangkono Semar. Ya. Nek kowe bloko karo aku, nek kowe wegah sowan ning negaraku, kowe mung karek omong ora sakan berkudeng. Aku kuwi sing ndek kewajiban iki. Kula sing ndek kewajiban iki niku. Nek rampung setahun kula tak sowan setahun, nek mboten rampung kula ora iso sowan teng negarane sampean. Apa apik kaya ngono kuwi? Gelake atiku kowe Semar. Nyatanipun nggih saged kula ngaten. Nek rampunge nggih setahun kula sowane setahun. Nek wontene mboten setahun rampung nggih ngentosi sak rampung kula panjenengan kedah ngantri selak modar kawula sak negaraku. Iki ngibarate nggone ke Taman Pagebluk iki wis stadium akhir. Lah kowe malah muni dlangap-dlangap cangkemmu kowe muni nek ora rampung ya ora arep sowan kowe gawe gelane atiku. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kowe kudu tak rudha paripeksa. Dina iki kowe kudu sowan negaraku. Kowe kudu sowan negaraku, kowe kudu gelem, kowe kudu manut tak boyong ning negaraku panggang kencana gising samudra. Nek kowe ora gelem tak rudha paripeksa kawula sak karang kademlak bumi angus. Tarik baru iblis lanat kemarat. Nono gareng arep ngopo? Meneng. Iki jengkotmu nyantroli, meneng. Meneng. Sampeyan arep tak belani, ora sakekan bregudeng. Semangkean Nalendra Marwiyanti. Iblis kowe. Lho. Ya nang wong kaya kelinci dengkulmu mlocot. Iki anake mbarep Semar, ayo. Muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Semar nganti ora gelem tak ben negaraku. Bakal tak rudha paripeksa kawula sak karang kadempel tak gawe karang abang tak gawe sungsang bawana. Tak gawe bumi angus. Wah, Bagong merem kok ya wis aku sing ngamuk. Apa mbok kira kowe muni ngono kuwi apa kowe ora noleh? Apa kowe ora ngerti nek ning kono mau lungguh Atmaja pembayune Semar Badrane sing besok bakal gumanti kalunggane Semar momong tanah Jawa. Dengkele atos. Wong tanah Jawa minggat nek sing ngomong kowe. Ora iki minggu meden-medeni ora. Kowe menengo, bapak diem dulu iki tak belanane, iki tak rampungane. Lah kok sampean kaya ngono kuwi? Sampean duwe ucap sing kaya ngono kuwi apa wis mok pikir nyok munyok? Apa kowe wis mikir eneng kene iki eneng Gareng apa ora? Eneng kene eneng Nala Gareng apa ora? Eneng anak-anake Semar apa ora? Lah kok sampean waton ngucap, kowe ora gelem tak boyong kamulamu tak Karang Abang. Lho iki ki Linmas Karang Kadempel. Aja waton bisa ngucap kowe, semangkean kowe. Wah, aku ora wedi karo dapurmu. Nek kowe ora wedi karo aku, ayo nang ngendi papane neter katekan. Ayo metu njaba laden ana krijakku malah. Pas semangkean ora. Gareng-gareng nanti, Pak. Ratu kae mau ditantang karo Gareng. Wah, edan. Gareng ki mong kaya ngono kae arep mungsa ratu gedhe dhuwur kae mau. Heeh. Wah, kok keliwat pakartine Gareng. Hah. Njur iki piye iki kanane wis kriwikan dadi grojokan guyun dadi tangisan. Lho kok sike. Orang-orang ini pada datang ke sini mau diapain kalau nggak disuruh ngundurke ratu kae mau? Ora tak takon. Kowe iki wis pirang tahun wae labuh karo Pandhawa. Lah nek wong-wong iki kok roh sampean kerepotan, lah kok diem aja. Hai, ratu macam apa? Ora eling kalau le sampean nyoblos dhisik. Ora. Ora ngawur suaramu. Sinuwun. Apa Bagong? Wah, sampean ngerti kanane Nala Gareng le nantang ratu kae mau? Iya, aku ngerti. Wah, edan. Iki ora tak akal. Ndara Arjuna. Apa? Apa sampean ikhlas nek weruh Nala Gareng dipiloro karo ratu kae mau? Ora ikhlas. Sampean mboten nrimaken? Ora, aku ora trima. Cobi sampean ki wis pirang taun wae dilabuhi karo Nala Gareng. Wis ora iso dipitung taune, wis suwe banget. Lah nggih. Dadi nek Nala Gareng keloro loro-loro, aku ora trima. Nek Nala Gareng mati, aku layat. Waduh. Tak kira ki arep melu golek dalaning pati apa? Sampeyan lahir batin nggone tresna karo Nala Gareng. Iya, aku lahir batin tresna karo Nala Gareng. Lah saiki Nala Gareng duwe kesusahan. Kok sampean meneng wae iki? Apa sampean ora ndek perasaan? Waduh, edan. Aku ki wong sing kepiye? Ngatasi sing belani aku meneng wae. Nah. Ngono ta metu kono ta diundurke ratune. Ndara Werkudara. Apa? Sampeyan kelingan mboten jaman sampean dilabuhi Gareng? Ah, ora kelingan. Lho, piye to ki? Jaman sampean isih wujud bungkus. Jaman sampean di salahke teng tengah ngalas. Tik brasangara. Ha sampean ora kelingan nek sing nunggoki sinten? Gareng, Den. Sing nunggoki Gareng. Iki aja ngasi iki mengko Ndara Werkudara sing tesih wujud bungkus menika direkadaya dening mungsuh. Lah sing nunggu niku Nala Gareng nganti mati-matian Nala Gareng niku arep dipangan macan barang. Apa ya ngono? Ngono. Matur nuwun le nguncali amplop matur nuwun. Sampeyan kok weruh Nala Gareng arep dipulasara karo ratu kemo, sampeyan meneng wae. Lah apa kuwi? Nek ngono Nala Gareng nglabuhi karo aku. Nglabuhi karo sampeyan coba ta. Coba nek sampeyan ora dilabuhi karo Nala Gareng, sampeyan dhisik wujud bungkus. Sampeyan wis pecah bungkuse, sampeyan ora sida urip ning alam donya, ora sida dadi satriya ing Jodipati Raden Roni Wahyudi. Niku sampeyan mangeling-eling niku. Sing mbela sampeyan niku Nala Gareng wae ora bair-bair. Nala Gareng niku arupa wujude kaya kelinci. Ning nika ampuh tenan. Nek ngono Nala Gareng dilelabuhan karo aku. Lah dilelabuhan wae gedhe. Wah, edan. Aku kudu nulungi karo Nala Gareng. Nah, rak ngono, pading kahanane. Sampeyan Dilabuhi napa Nara Gareng? Akeh banget. Kok mboten belani? Nek aku iso perang ngono, apa nggih pun jenengan lenggah teng mriki mawon, pun. Nggo kula kanthi teng mriki nggo. Pun lenggah teng mriku. Pun teng mriku mawon sae-sae mawon. Iya. Sampeyan dilabuhi napa ale Nala Gareng? Ha akeh banget. Jaman nalikane ana aku disingetake ana ing Widara Kandang. Heeh, jaman melu Mbah Kuwat. Ana ing Widara Kandang. Bapak Sagopa, Ibu Sagopi sing nglabuhi aku Nala Gareng. Lah, kula ya melu kae, aku ya melu. Aku ya melu kae. Wah, apa iya? Enggak. Aku ora tau roh irungmu. Wah, kula iki karang irung kula pesek dadi ra ketok. Sampeyan labuhane kathah tumrap apa Nala Gareng labuhane kathah tumrap sampean. Ha akeh banget. Saiki Gareng arep dipulosol karo ratu kae mau kok. Sampeyan meneng wae. Waduh, nek ngono aku duwe utang budi karo Nala Gareng. Lah duwe wae akeh banget. Waduh, edan. Ora nyangka yen to Nala Gareng duwe labuhan kang gedhe karo Kresna. Wes, piye Mer? Tentrem kahanane Mer? Nek ngono wis dukun budal dhewe-dhewe wae. Kakangmu Nala Gareng ka diawat-awati lho. Siap awat-awatane lah. Ayo truk melu. Ayo. Koclok ki iso-isone le ngakali bendarane aku ki ngerti kae mau jane mung ngapusi mergo wedi le nandangi ratu kae mau ning ora apa-apa. Cah kaya ngono kae iki dilegani wae, diyani wae. Wah edan-edan. Teko kahanane kriwikan dadi grojogan geguyu dadi tangisan Werkudara lan Janaka sing prayitna ngati-ati kae Prabu Lokayanti. Kae Nalendra sing digdaya lho Werkudara lan Arjuna.